Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an menggunakan kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wats-tsamarat. Lanjut. Wallahi demi Allah, yakti teman bakal nyoba sapa ingsun kumeng kalian bisyai'in kelan siji-siji minal khaufi sing rasa wedi, khawatir lan marang musuh. Orang musuh sing ketok tok, musuh sing ra ketok kaya iki corona misalnya. Ujian kabeh wal ju'i lan rasa ngeleh, al-qahti tegese masa apa jenenge paceklik. Wa naqsin lan kekurangan minal amwali sing biro-biro bondo bil abdil halaki lan rusake al amwal wal ampus lan biro-biro nyawa. Bila kotri sebab dibunuh wal mauti lan mati wal amrodi lan berperoloro bersama roti lan buah-buahan mamane termasuk kena warang misalnya di Jawa isi lan berpero penyakit penyakit linak tabiro ay lanak tabirun nakum lanak tabiron nakum yakti bakal ngudi temen sapa ingsun kumeng kalian. Panandura mongko sebabe panandura mongko kuwi iso ning apa Bismillahirrahmanirrahim Pak atau panandura mau nggih panandura mongko nuli ningali sapa ingsun atas biru nak apa to padha sabar sapa sira kabeh ujian kesabaran amla utawa ora yang jelas wong Islam menghadapi kerepotan koyo opo wae kon sabar disambi kon salah gitu wae. Ora kena bunuh diri itu hukumnya haram, tidak boleh. Kaya ngopo repote? Wabashir, itu angel ngoten iki. Wabashir lan apa ya berita gembira sira Muhammad as-sabirin. Eng wong-wong sing padha sabar mau alal bala'i ngatasi bala' di jannah di kelas swarga. Ya Allah, sing sabar iku entuk swarga. Hum utai as-sabirun itu siapa? Aladina ya wong akeh ira asobat narikane ngenani hume aladina pun musibatun cobaan balaun polu mau kepada ngucap sapa asobiri pernyataan membuat pernyataan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ketika mereka mendapatkan cobaan mulo nak ngumumke Allah inna lillahi wa inna terbanter lagi pengumuman itu ya salah. Musibah di dudono sik. Pengumuman telah meninggal dunia si fulan atau fulana pada jam sekian. Moga kita maca istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono, musibah ono sik. Musibah urung inna lillahi sik. Sing diinani ae apa? Musibah datang, setelah itu baru kita baca inna lillahi. Itu sebuah pernyataan. Inna sesungguhnya kami semua ini iku lillahi miliknya Allah. Apa ini milkan kepemilikannya? Milikan milik Allah. Wa abid dan hamba-hamba Allah. Lah sebagai Allah, sebagai pemiliknya, sebagai tuannya. Yaf'alu hale ninda aki ngono sapa Allah bina kelan kita sebagai yang dimilikinya. Maing sesuatu ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing ma. Ya terserah Allah. Kalau pemiliknya ini ditarik dari peredaran, ya terserah Allah. Innalillah, kita ini semua milik Allah. Padahal sementara ini kita merasa kita milik kita. Jangankan barang yang kita miliki, nyawa kita itu milik Allah, nanti ditarik dari peredaran juga terserah Allah, kapannya juga terserah Allah. Wa inna la sesungguhnya kami ilaihi maring Allah iku raji'un. Bakal balik kabeh.
kematian itu sebuah pintu yang pasti dilewati. Kematian itu bagikan sebuah minuman yang pasti diminum. Fil akhirati indilum akhirah fayudazi mengkembales, bakal bales sebuah Allah naik kita. Fil hadisi iku disebut indilum hadis. Wong sing gelem bikin pernyataan innalillahi, sebuah pernyataan jadi orang penghubungan itu. Pernyataan bahwa kami semua adalah milikmu ya Allah, dan kami semua akan kembali kepadamu. Man istirja, itu namanya istirja, baca istirja. Man utai sapane ku istirja, moco istirja sepuman, itu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Indal musibati nalikane tekane musibah mau, ajara maka bakal ganjar hu ingman sepuluh Allah, iya indal musibah diganjar, kesabarannya itu ganjaran. Wa akhlafa lan ganti, bakal ganti sapa Allah alaihi ngateseman khairan ing wis bagus. Akan diganti yang lebih bagus dengan kerja. Pernyataan sikap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa filan iku ing dalam masalah istirja mau. Anna misbahan nabi utawa riwayat sak temne. Teploke ning nabi. Iku tufi'a padam menapa dipadamkan po misbah mbok kena angin mbok apa mati bareng mati kena angin mau teploke fastar ja mongko maca innalillah sepunten nabi teplok mati maca innalillah mongko merasa aneh pas kuwi pas gilirane ibunda Aisyah digilir wong iso wong itu ibu gilir ya itu orang apa ya Garwo Songo kan persangang dino lah kayak kemanan giliran liane ya berarti nanggu guling tau ya dikandani guling Pak Kolat mongko ngendikan sepo Aisyah tuh ibunda Aisyah loh mas ini kurang namung teplok tau kok mau cok istirja nak menungso mati member teplok mati mon kok ngaku innalillah badan inna mahada angin sinuta ikhlas peristiwa iku misbahun tufi'a mau iku sekedar teplok pakola mau jawab sebuah nabi kullu mau teh sekabiani perkoro opo wei sa'a kanggawe repot opo ma'al mu'mina yang mu'min bahwa mau kata ma itu musibah dan musibah nandur itu misalnya mati krono sepanas ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sawai di pangan perang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bismillahirrahmanirrahim bahwa mau kata ma sa'al mu'mina mau iku musibah dan musibah rawang riwayatake hadis mau sapa Abu Dawud fi marasili dan kitab mursal mursal marasilnya Abu Dawud ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun muhtadun ulaika te mereka mau sing gelem istirja bikin pernyataan mau ketika musibah dengan penuh kesabaran penuh kepasrahan sabar dan pasrah iku alaihim iku ing atase ulaik selawatun utawi pira-pira ampunan entuk ampunane Allah maghfiratun tegese ampunan mir rabbihim sanging pangerane ulaik wa rahmatun lan entuk rahmat kawelasan kawelasan iku rupane apa yo kenikmatan ae nikmatun tegese kenikmatan kenikmatan apa yo semua pemberian Allah pemberian-pemberian Allah. Wa ulaika utai mereka mau sing gelem bikin pernyataan seperti itu dengan penuh kesabaran mau dan kepasrahan hum ya ulaik iku al-muhtadun. Wong sing ora dituduh kabeh ila sawabi maring kebenaran. Innas-safa wal marwata min sya'airillah. Satu ini bukit Safa wal Marwah lan bukit Marwah. Jabalani ya dua bukit gunung itu kadang digunakan untuk gunung yang tinggi juga gunung yang rendah namanya bukit
Bima kata Indra Mekah, iku min sya'airillah, termasuk tanda-tanda kebesarannya Allah. Ay'alami dinihi, tegesi tanda-tanda agamanya Allah. Jam'u sya'airah, lafal sya'airin jamaknya sya'airah, tanda kebesarannya Allah. Jadi faman mengkotai sabane wongku hajjah lamun haji sepaman al-baita ing baitullah awiak tamara utamu umroh sepaman ayat alam basa tegesi ngenggoni sepaman bin haji kelawan ibadah haji awil umroh wa asluhuma utai asale al-haji wal umroh iku al-qaddu al-haji maknanya asli etimologis secara bahasa itu namanya al-qaddu nejo iku al-haji nejo apa? Nejo ing baitullah wa ziarah umroh itu asli artinya secara etimologisnya ada ziarah. Barang siapa haji atau umroh yufala junaha mengkorano dosa ayah ismat keserano dosa iku maujud alaihi ngatasi man ayat tawafa sangin to tawaf ngono sopo man tawaf maksudnya mubung-mubung sofa lan marwah ina sofa lan marwah bihi yang dalam iku yang dalam lafal yat tawafa idgha muta'i utai ngidgha maketa fil asli yang dalam aslinya pita'i yang dalam tak yata tawafa jadi yat tawafa kan uti takwim untuk meringankan bima yang dalam sofa lan marwah bi ayas a gambarnya itu sa'i yang sepaman bainahuma yang dalam antaranya sofa lan marwah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sab'an kelawan ping pitu saine, tapi dari dimulai dari sofa berakhir di marwah. Setiap berangkat dari sofa ke marwah dihitung satu, pulangnya dari marwah ke sofa dihitung satu, 7 kali. Nazalat wis temurun apa inna sofa wal marwah mau lama kariha semangsane ora seneng sapa al muslimun wong Islam saat itu zalika ing kuna sa'i yas abena mau la kenapa wong Islam saat itu sebagian do ora seneng sa'i li an ahlal jahiliyah kron saat me ahli jahiliyah iku kan wis ana sapa ahli jahiliyah iku yatufun padha tawaf sapa ahli jahiliyah bima endem sapa al marwah kemubung-mubung soal marwah kaya awake dhewe wa alaihi malan iku ing atase sofa marwah sonamani utawa ana recane loro ning bukit sofa ya ana reca siji ning bukit marwah ya ning reca siji ning bukit sofa sak durunge mulai sa'i orang-orang jahiliyah itu si recane diusap sik lagi mereka budal engko tutup sofa marwah percol yang di marwah diusap se lakik budal ini sofa meneh seperti itu 7 kali mereka lakukan lah itu karena bekase wong jahiliyah kaya ngono kuwi ngono mula wong Islam do kata sing mboten seneng wah lah kok kon mara sae terutir wong jahiliyah wa alaihi malan iku ing atas sofa marwah sonamani mo ya ono reca loro yam sahuna kang podo ngusap sapa ahli jahiliyah huma ing sonama wa ani bi abbasin lan iku diriwayatake saka Ibnu Abbas anna sa'ya utai saat men sa'i ku ghairu fardin ora perdu iku ghairu fardin ora perdu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi maksudnya ora perdu ora untuk tidak menjadi rukun hanya wajib tok. Lima krono barang apa aja apa faedahu ingma apa rabbul ismi kata-kata menghilangkan dosa minat takhir ada kesan diperbolehkan boleh berangkat boleh tidak. Perlu diketahui bahwa tentang sa'i di sofa dan marwah seluruh mujtahidin empat kecuali Imam Abu Hanifah yaitu berarti Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad hukumnya rukun haji ya harus
sa'i di Safa Marwah. Umroh ya harus, tidak boleh tidak rukun untuk sa'i di Safa dan Marwah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan itu hanya wajib, tidak fardun, wajib saja. Bagi orang yang tidak sa'i tetap sah hajinya, tetap sah umrohnya, tapi harus bayar dam. Nah, karena mau ada kesan tidak merupakan perintah wajib menurut. Hanya sekedar kesan seolah-olah sunnah atau sekedar wajib biasa, bukan rukun gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Terus budi waw. Waqala ngendikan sapa Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i wa ghairu lan yani Syafi'i, ruknun. Ai huwa dikese uta sa'i niku ruknun rukun termasuk Imam Ahmad. Nah, kalau secara teks Al-Qur'an seolah-olah tadi seperti yang dikatakan Ibnu Abbas maupun yang diikuti oleh Imam Abu Hanifah, seolah-olah hanya wajib ora ya ora apa-apa bayar dam ngono. Ngati-ngatine Imam Hanafi kon bayar dam. Tapi kalau melihat hadis-hadis Nabi yang terkait dengan sa'i iki, wa bayyana lan wis jelasake sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis jelasake fardiyatahu ing kefarduane sa'i. Bikaulihkan pengendikane jeneng Nabi. Innallaha sa'atene Gusti Allah iku kataba. Wis wajibake mertuake sapa Allah alaikum ngatas sekalian semua saya yang sae. Rukun lah. Rawang riwatake hadis sapa Al Baihaqi, Imam Baihaqi wa ghairu lan ya Al Baihaqi. Lah tapi kenapa kok fala juna alai ayatawafa? Itu untuk menghilangkan kesan seperti berdosa gitu loh. Wong bekas gong ibadah, wong jahiliyah ngoten loh. Bukan untuk bahwa itu tidak penting, tidak rukun, bukan begitu. Itu cara jumhur kata semuku. Mulane pas karo keterangan Kanjeng Nabi, yo tetep wajib. Waqalan ngendikan sepuluh Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi memerintahkan carane sa'i. Tidak boleh dimulai dari Marwah, ya, dimulai dari Safa, dari Bukit Safa. Nah, sekarang Bukit Safa kronos di terompal juga bangunan ya, lantai dua. Jadi saya ini roto juran, gitu raketa ya, sudah diratakan di marmer kabeh ini dia. Waqala ngendikan sapa Nabi ibda'u padha miwitana sapa sira kabeh bima kelawan panggonan badha awis miwiti sapa Allah Allah bilang ma yakni ngersake sapa Nabi asofa bibit sofase sae rawang lewatake ente sapa muslim melihat ini perintah-perintah Kanjeng Nabi ada mengatakan kata badha sebagainya itu ya rukun lah gitu. Tapi Imam Hanafi lebih memandang pada zahirnya ayat itu tapi tidak diikuti oleh tiga mujtahid yang lain, tiga mujtahid lain tetap rukun. Tapi kita lihat sekarang kenyataan jamaah haji umroh seluruh dunia yuk yo sa'i kabeh gak ana sing ora. Ora ana aku bermadzhab Hanafi gak sa'i gak apa-apa aku bayar dam gak ana. Wa man tatawwa'a Bismillahirrahmanirrahim. Wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Waman utai sabana wong kuta towa lamun nambahi ngamal sepoman khairan yang kebagusan wafi kiraatin yang kudir suci yang kiraat bitah tiyati kelawan yak sing ono titik loro ini sholat kelawan yak sing ono titik ini sholat loro watas didi to'i lan nas dita kita manzuman hale diwaca jazm ngeten ada dua qira'ah faman tatawwa'a iku qira'ahnya jumhur seperti yang
kiraannya hafiz yang sampai pada kita ini. Wa man tatawwa yastahidu. Tapi kemudian ada yang membaca bukan wa man tatawwa, yaitu pakai ya, taknya diganti ya, toknya ditasdid di wata jazm sisan. Wa may yattawwa, ngoten bacane. Wa may yattawwa, wa may yattawwa khairan. Lah itu yang baca yattawwa, yattawwa itu adalah bacaannya Hamzah, Al-Kisai dan Kholaf. Hamzah, Kisai dan Kholaf membaca yattawwa khairan yang kebagusan, aibi khairin tegesi kelan kebagusan, e amila tegesi beramal ngurus peman ma ing barang, lam yajib berawajib peman alaih ngatasi man min tuwafin sayang tuwafu khairilan liane tuwaf. Fa inna allaha maka satunya Gusti Allah iku syakirun, zat sing mensyukuri, aili amalin tegesi maring amalin man, bila isabati kawan aweh ganjaran alih ngata seman alih muntur ikutat sing ngerti di iklan manmu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladzina satamna wong akeh ketumuna kang padha ngumpetake ngono sapa alladzina annasa menungso pada umumnya manusia di pikir ora ben momong ora ngerti ma ing barang anzalna wis nurunke sapa ingsun minal bayyinati sange pira-pira keterangan wal huda lan pitutuh ka ayati rajmi kaidin ayat rajam yang ada di Taurat ada dihilangkan. Warati Muhammadin lan sifatin di Nabi Muhammad di Taurat juga dihilangkan. Sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma bayyanahu sang sause oleh nerangake sapa ingsun. Hu ing ma min ba'di ma sang sause barang bayyanahu jelasake sapa ingsun hu ing ma. Linnasi kanggo manusa fil kitabi indal al-Qur'an. Alkitab maksudnya Taurat. Padahal sudah saya jelaskan di Taurat. Ulaika iku ulaika utawi mereka alladzin. Iku ulaika utawi mereka alladzin iku yal'anu bakal nglaknati hum ulaik sapa Allah Allah. Laknati ku apa? Ayyubaidu tegese ngedohake sapa Allah hum ing ulaik. Mir rahmati sang rahmati Allah. Yal'anu lan bakal nglaknati hum ing ulaik. Sapa Allah inun wong sing padha laknati ail malaikat utuk sing para malaikat melu laknati. Wal mukminun lan sing padha beriman. Au kullu syai'in tegese utawa semuanya segala sesuatu tidak hanya malaikat manusia sing beriman. Bahkan semua makhluk ini bidu'ai kelan dungake elek. Bidu'ai kelan dungake alaihim dungake elek alaihim ngatese ulaik. Bila nanti kelan laknah illal ladzina tabu kecuali wong akeh tabu kang padha tobat ngono sapa ladzin ay raja'u tegese padha kembali sapa ladzin azalika sang puna sang layak tumun mau wa aslahu lan gawe bagus sapa ladzin amalhum ing amale ladzin wa bayyanu lan padha jelasake ngono sapa ladzin ma ing barang katamu wis padha ngumpetake ngono sapa ladzin wa ulaika mongko utai mereka ladzina tabu mau iku atubu bakal nopo tobat sapa ingsun Allah alaihi mengatase alladzina tabu alladzina tabu ai aqbalu tekesi bakal nopo sapa ingsun tobat tahu ing tobaté alladzina tabu wa ana halai utai ingsun iku atawwabu zat sing akeh nopo tobaté arrahimu tur iku zat sing akeh welas asih bil mukminin kelawan wong-wong mukmin. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Saat menemukan akeh kang padha kufur sapa ladzin wa matu lan mati sapa ladzin na'udzubillah min dzalik wa hum halata ladzin ku kuffarun dalam kondisi kafir halun iku dadi terkepe hal wa hum kuffar
iku ulaika utawi mengkono aladzin iku alaihim iku ing atase ulaik laknatullah ta laknate Allah wal malaikati lan malaikah wan nasian musa ajmain dalah hale sekabiane aihum tegese utai aladzina kafaru sampe dodro kufure di terus-terus ki ngadek sak matine iku untuk laknate Allah malaikate lan kabeh manusa sing beriman tentunya. Aihum tegese utai aladzin iku mustahiquna wong sing ngehae dalika menawa laknat mereka berhak untuk dilaknat di dunia wal akhirah dan dunia wal akhirah. Wanasu tai wanasi ajmain mau kila didawuke iku amun lafal am maksudnya untuk manusia semuanya juga untuk melaknati. Wa kila didawuke apa al mukminun ya yang beriman hanya melaknati mereka sesuai dengan ayat sebelumnya. Khalidina hale podo abadi fiha in dalam laknah mau ay fil laknah amin nari utawan nerakane al madluli kang dituduhake apa biha annar alaiha yang atas laknah mau la yukhaffafu hale ora diringanake anhum sayang mereka ala ulaiku tau ala dimau apa al azabu seksaane torfata ainen in dalam sekedap mata dan tidak ada wis pokoke neraka iku azab tok isine. Wala hum lan ora ana utawi mereka ulaik mau iku yunggurun padha di serantekake. Berarti ora di serantekake berarti azabe disegerakan. Ayo malu tegese padha di serantekake ngono sapa ulaik li taubat kanggo taubat mau au ma'dziratun utawa njaluk ngapura. Wa nazalana semurun lamma qalu maksudnya bodoh ngucap Bismillahirrahmanirrahim wong-wong musyrik mau wong-wong musyrik bodoh ngucap sif lana rabbak hei Muhammad sifatana siro lana kanggu kita rabbaka yang pengiranmu itu biro Muhammad bu bu kembar-kembar gitu, dong-dong pengiramu kok yang ngomong orang ketak soalnya mereka terbiasa namanya Tuhan itu ya yang kelihatan kuwi apa kuwi reco-reco baik dari batu maupun dari kayu-kayu di sana itu ono reco ngomong musik Arab itu ono 360 arca di sekitar Ka'bah tok kuwi sempurna kuwi 360 reco. Nah, mereka itu wis kulino nyembah ya kuwi ngono lho. Ketok barange ketok nyoto. Lah pangeranmu sing ndi to Muhammad? Sing kana robat. Allah dan nurun ke ayat mau wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim wa ilahukum utai Tuhan kalian Al-mustahik muka ngehai lil ibadah untuk disembah mingkum dari kalian iku ilahun wahidun pangeran kang siji ilahun wahidun la nadhira hale ora ana sepadan kemudut semadani ora ana lahu kedua ilahukum fi zati terus zati ilahukum wala fi sifati lan dalam sifat sifat ilahukum la ilaha iku la ilaha ora ana pangeran iku hak disembah maujud iku maujud illa huwa kesore angin yo Allah itu ilah hukum mau ilahul wahid mau ar-rahmanu ay huwa tegese utahe Allah ilah hukum mau iku ar-rahmanur rahim zat sing duweni sifat welas asih kanthi paring kenikmatan secara global kabeh do kumanan kabeh termasuk si kabeh do kumanan nikmat ya Allah ar-rahim utur paling mulas asih secara detail ya, nanti di akhirat itu detail hanya orang-orang mukmin yang dikasih rahmat ya Allah wa talabu wah bareng wis tumurun ayat iki wa ilah hukum ilah wahid ya pengiran kalian itu ya sama dengan pengiran kami satu esa orang rong atau sudah untuk mau dan tidak ada Tuhan selain Dia. Dialah Hadzat yang Maha Rahman dan Rahim. Wa talabul padha nuntut ngono sapa musyrikul Arab mau. Ayatan ing tanda
ala dalika ing atase munah ilahu wahid ilahu ilahu wahid fanazala mongko temurun apa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr tajri fil bahri bima yanfa'un nas terus ya. Saat temani kue yang dalam penciptaan langit-langit wal ardi lan bumi wa malan menciptakan sesuatu fihima yang dalam langit lan bumi minal ajaib bisa yang berapa keajaiban wa ikhtilafil laili wan nahar lan bolak balik endalu lan rino bizahabi kelan budal wal maji lan teko kalau pagi hari telah meningsin telah datang ya malamnya pergi wa ziyada wa nuqsan lan tambah lan kurang ya. Bismillahirrahmanirrahim wal fulki lan onone piro-piro perahu atau kapal ayo sufuni tegesi piro-piro perahu atau kapal ala titajri kang mil laku ngunobo al fulk il bahri indem segoro walatar subuh lan ora ambles ngunobo al fulk kok ora ambles ngunobo. Bismillahirrahmanirrahim muat porotan khali dimuati padahal perahu-perahu itu dengan muatan kok ora ambles bima kelan sesuatu yang fa'u gak manfaatnya pemakna saya menuso minat tijaroti saya berapa perdagangan walhamli lan bawa-bawaan bawaan wa malan barang anzala wis nurunake sapa Allah minas sama isang langit sing dhuwur maksudnya mimain sing banyu matorin ya udan fa'ahya mongko paring urip sapa Allah bihi sebab mak mau al ardo ing bumi binabati kelan wititan ba'da mautiha endel sause mati ne al ard ayya basya kering kerontange al ard wa basalan wis nyebarke sapa Allah farraqa tegese misah-misah sapa Allah wa nasara nyebar sapa Allah bihi kelawan sebab bi sebab mak pihak yang dalam al-ard mingkul lidah batin saking segala macam hewan yang melata di bumi li'annahum korona satu menit apa jenenge li'annahum korona satu menit dabah mau dan apa kuwi? Yan muna nggih. Ini sampean apa? Yan muna to? Yan muna padha padha berkembang biak ngono apa? Kulo dabah. Bil khosbi lawan sebab kesuburan tanah mau. Alka ini kang muncul andu sang mator sang air hujan mau. Sebab biah uripe kabeh. Makhluk yang di atas bumi ini wa tasrifir riyah lan gerakake piro-piro angin taklibya tegese gerakake ar-riyah januba wa shimala ing arah selatan wa shimalan utara la harratan ora panas banget wa baridatan ora dingin banget wasahabi lan apa jenenge lan mego mendung al-ghaim tegese mendung al-musakhari kang ditundukake al-muzallal tegese ditundukake bi amrillah lan perintah Allah taala halim lurus ku Allah yasiru halim lunga mlaku ngono apa asahab mau ila haitsu syaa ing tumeka maring di panggonan syaa ngersakake sapa Allah Allah baina samaa'i wal ardi antara langit lan bumi bila alaqatin kelan tanpa ono hubungan
La ayatin yakti iku bukti-bukti galatin kang nuduhake ala wahdaniyati ing atase keesaane Allah taala alaihissalam. Liqaumin kang kaum yaqilun kang padha gelem berakal ngono sapa kaum. Ya tadabbarun kese gelem mangenangen sapa kaum. Wa minan nasi lan iku di antara manungsa manut wong ya takhidhu kang dadiake sapa man min dunillah sang selain Allah ayo wiri terus selain Allah. Anda dan ing pira-pira apa jenenge sekutu ai asnaman tegese pira-pira reca dianggep sekutune. Yuhaibu nakang padha mencintai ngono sapa al man ya takhidhu mau sapa man. Hum ing anda dan dicintai, dimuliakan, disembah. Meskipun kalau ditanya aku menyembah Allah juga di samping menyembah reca ini jadi rantaran, tapi reca ini disembah tenan, dimuliakan tenan, tunduk tenan. Kahubillah kaya dini cahale kaya cinta ning Gusti Allah. Ai kahubim tese kaya oleh cinta man hu lahu maring Allah. Waladzina utawi wong akeh aman kang padha beriman sapa ladzin ku asyaddu luwih banget apane hubban cintane lillahi maring Gusti Allah min hubbihim tinimbang cintane wau man mau lil andadi maring bera-bera sekutu li anahum krana satene li anahum krana satene alladzina amanu mau iku layak adilun ora padha menyimpang ngono sapa alladzin anhu saing Allah bihalimma dalam kondisi apapun bihalimma dalam kondisi apapun wal kufaru halil temamu kafir iku ya'dilun pada nyimpang sapa kufar fisidati yang dalam kerepotan sing banget ilallah maring Allah. Jadi keadaan kerepotan biasa atau tidak ada repot mereka nyembah patung, tapi nak repot sing banget wah balik nih Gusti Allah. Walau taro lan lamun ningali sira Muhammad aitab tumbek siru tegese ningali sapa sira Muhammad ya Muhammad alladzina zulamu ing wong akeh sing padha zalim sapa alladzi bitikhadil andati kan mengambil pira-pira sekutu il yarauna ing dalem padha ningali ngono sapa alladzina zulamu bil binai lil fa'il lawan dimabnikan maklum wal maf'ul lan bina maf'ul atau bina majhul. Bismillahirrahmanirrahim. Iz yarawna iz yurawna. Ana dua qiraah iz yarawna karo iz yurawna. Ai yubsiru tegese ningali sapa sira kabeh. Lah iku iz yarawna karo iz yurawna. Iz yarawna nak ning gone hafiz iz yarawna nggih. Wi sebetulnya tidak hanya kiraannya hafaz, kiraannya jumhur ilyarawna mayoritas urok itu ilyarawna. Nah ilyurawna kiraannya Ibnu Amir ilyarawna ilyurawna kiraannya Ibnu Amir malah ono sing maca orang uyak kota iztarawna itu malah kiraannya Nafi'. Bismillahirrahmanirrahim. Al-adaba ing adab. Bismillahirrahmanirrahim. Laro aita mengkoyok tiningali sapa sira Muhammad amran azima ing perkara sing gedhe. Wa in utailafal in iku bi makna iza nganggo maknane iza. Nalikon nalika. Annal quwata aili annal quwata krana sak temne kekuatan ail qudrata tegese kemampuan wal ghalabata lan kemenangan untuk pasti terjadi iku lillah milik Allah jami'an hari sekabiane wa ai halun iku dadi hal ai wa dadi setelah hal jami'an iku halun dadi hal wa annallahu ala satu Gusti Allah iku syadidul adab banget siksaane wa fi qira'atin lan iku dalam siji ning qira'ah walau taro tadi yaro utawi lafal yaro bitahtaniyah kelawan diwaca apa
nganggo yak sing titik ngisor. Walau tarono semoga walau yaro. Wal fa'ilu ta'i fa'iliku domiru domiru samia. Domirnya lafal as-samia. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dhamir sami' ke wal ladzina zulamu maf'uluhu wal jawab mahdhufun takdiru la ra'a amran 'azima. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila lan didhamuke apa wal fa'ilu dhamir sami' walau yara lamun ningali sapa as-sami' ngoten. Wakilan tidak wakil apa aladina gulamu. Bahia mengkau utawi aladina gulamu itu bimakna ya'lamu, ngerti. Wa an utai lafal an wa malah lafal bakda sa'usi an. Annal kuwatamu. Iku sadat ngenggoni-ngenggoni apa an wa ma bakda ha. Masa dal mafulene ing panggonane dua mafulene ya'lam. Berarti mana ya'lam yakin. Izyarauna nalgane meyakini dan mafulurune ini gune anal kuwatan. Ing gune mafulurune. Wa jawabu law ta jawabe law iku mahdhufun dibuang. Wal makna ta maknane law alimu lamun padha ngerti ngono sapa alladzina zalamu. Di dunia dan dunia sidat ada bila yang banget ya ada pe Allah wa anal kudrota saat punya kekuasaan kulilahi milik Allah wahdahu halijani Allah waktamu ayatihim yang dalam waktu oleh ningali aladina dulamu lahu maring azab mau wahuwa utai waktamu ayatihim yaumul qiyamah. Kalau mereka tahu di dunia ini bagaimana mereka yang ketahui nanti di akhirat nanti ya lamat takhudu mongko yakti ora bakal dadi ake sebuah ladina gulamu min dunihi sayang selain Allah anda dan yang bira-bira sekutu iltabaru alladina tubi'u badalun utelafal iltiku badalun dadi badal min il sayang il qoblau sa'adrungi il sayang iki yang dalam mangsane orang mau tanggung jawab membebaskan diri lepas diri iltabar andam sepangsanya lepas diri sapa alladzina momong utubi oka pada diikuti sapa alladzi airu asa pemimpin-pemimpin jahiliyah itu nalika ning donya mereka dijadikan pemimpin diikuti oleh orang-orang awam tapi ternyata pemimpin itu ketika di akhirat nanti tidak akan mau bertanggung jawab ngurusi awake dhewe wis bingung mereka tidak tanggung jawab minal ladina saing wong-wong rakyate itabok kang padha mengikuti sapa ladhi malah ora perlu mereka mengingkari aku ora melu mengingkari apa ora menyesatkan kamu kamu sendiri yang sesat ae angkaru tegese padha mengingkari ngono sapa ladina tubiu para tokohnya mau idla lahum ing gawe sesat ladina tabau makmume atau rakyate. Waro awul adab aywa kodro aw. Tegese yakti teman podo seningali ngono sebo. Aladina tubi umel aladina tabau. Watakot al adab ing seksaan. Watakot toat seladadi. Terputus atpun ay huwa tegese te tata koto atiku atpun atok ala tabaro aw. Yang atas lafal tabaro aw. Bihim kelawan aladzin mau anhum saking bihim kelawan aladzin tabau anhum saking aladzin tubi'u saking pemimpine apa sing dadi terputus apa al asbabu pira-pira perantara ail wusulu
Alatika anak kang wis ana apa al-wusul iku benahum antarane alladzina tabau kalau alladzina tubi'u. Fi dunya indrem dunya minal arhami sayang hubungan kerabat wal mawaddati la saling mencintai. Terputus semua nanti tokoh-tokoh musyrikin dengan bawahannya itu di akhirat, padahal di dunianya mereka saling tulung-tulung. Wa qala ngucap sapa alladzina tabau, orang-orang sing padha mengikuti rakyate. Oh, nak ngono carane kamu tidak bertanggung jawab ning akhirat, ngerti yo aku nusuk ning donya, wong iki dibalek ning donya, ora sugi aku ngikuti kamu. Ngoten. Lau annalana, ay lau sabata lamun tetep keselamun tetep apa annalana sak meniku kudu kita apa karrotan kesempatan lain. Rajaatan tekse kembali ilat dunia maring donya. Pan atabar ro amoko sebabe membebaskan diri sapa kami. Wis aku ora peduli minhum sange alladzina tubiu. Ail matbuin tegese saking momong sing kudu diikuti. Wah, aku moh meneh gabung ning kelompokmu. Aku ora peduli karo ketokohanmu, ternyata kamu ora tanggung jawab ning akhirat. Kama tabarru halikaya oleh padha melepas diri sapa kalian minna saing kita. Al-yawma ingin ikilah dino-dino kiamat. Walau telapan lau lau analanamu ikulik taman nih bu iyo, kamu bisa diberi kesempatan balik lagi di dunia. Wa natabar rak utelapan natabar rak natabar rak iku jabu jabelo kadhalika halik oi dini mukun-mukunu Allah memperlihatkan azabe aika ma'aro terusnya halik oi oleh wis ningalake sapa Allahum ing alladzin ing mongsa al-musyrikin mau siddat azabi ing bangete azabe Allah watabar lan wis padha melepas diri sapa ba'dhum sebagian dari wong-wong musyrik mau mbakdin sing sebagian yang lain tidak mau bertanggung jawab sing menyesatkan tidak mau bertanggung jawab yuri ngetokake him ing mereka wong musyrik mau sapa Allah a'malahum ing amal-amal mereka musyrikin asahi atakang elek hasaratin engkang dadi gawe gelo ngerti yo dhisik aku ora nglakoni kaya ngono halun adamat halun ai huwa dikusuta hasaratku halun terkepet dadi hal nadamatin yo pira-pira gelo gelo gawe gelo alaih mengatasi al-musyikin mau bamahum lan ora ono sopo al-musyikin iku bikharijin wong sing padha metu minan nari sangin rokok ba'da dukhuliha sause mlebune annar wanazalan semurun piman ing dalem wong harroma kang wis ngaromake sapa man asawa iba ing sawaib. Jadi wong-wong dhisik iku zaman jahiliyah iku ngaromke sawaib. Sawaib ku apa? Ana wong jahiliyah nazar bahwa untanya itu untuk arca tertentu. Apa ngene? Aku ki lelungan perjalanan nak nganti aku ora dirampok selamat tekan omah. Untaku sing kae kuwi arca weh ke kanggo reca iki. Nah, wis kaya ngoten niku untane kuwi menurut keyakine wong kafir musyrik mau wis ora kena dipangan, ora kena didol, ora kena diopo ngono. Wis kuwi unta iku benar-benar miliknya unta, apa miliknya apa? Miliknya arca yang dia sudah nadarkan itu tadi. Iku jenenge saiba. Okay. Saiba. As-sawaib jamaknya. Wa nahwiyal sepadane sawaib. Sepadane sawaib ya pirang-pirang. Ana jenenge unta al-bahirah. Yaitu al-bahirah kuwi unta sing
susune di dinadarke untuk reca. Susune dinadarke kanggo reca, padha recane rasa ngombe susu ya. Lah mbah piye iki? Apa susune engko terus ditekok-tekek ning ngene, recane ngono ngono. Kuwi sapa wae sing nyembah ning reca kuwi kena ngombe susune wallahu a'lam. Ana meneh jeneng Al-Wasilah. Al-Wasilah adalah unta sing nglairke pertama kali iku unta nglairke pertama kali iku unta wedok. Terus berikutnya lagi nglairke meneh unta wedok meneh. Nggih, okay. Ibune sing nglairke wedok-wedok, unta wedok, unta wedok apa unta apa perempuan ya. Sejebone apa? Nah, unta iki mestine ora wedok ah ya, wedok ora pun iso ya. Betina rakyat Indonesia, Jawa. Nah, Jawa apa? Untuk apa? Untuk betina ini, nak bahasa Jawa ini apa? Tapi nak untuk, dua anak wedok ini senengnya pol. Soalnya untuk wedok kan bisa mana? Untuk lanang nggak bisa mana? Soalnya dengar-dengar aja lho, kopi wey. Nah, untuk wedok bisa mana? nak kemana iso tuku mercy kan ngono ya. Nak unta lanang kan ora iso nak kemana. Mula nak ana unta lairke pertama wedok, besok meneh lairke wedok meneh. Sanging senenge dinagarke kanggo recane. Unta wedok mau wis ora kena didol, ora kena sembelih. Wis ben bebas kuwi kanggo urip bebas ora kena diganggu. Itu jenenge Al-Wasilah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ana meneh unta jenenge unta Al-Jam. Unta Al-Jam itu ada model. Kuwi unta lanang saiki. Namung unta wedok-wedok ya. Iki unta lanang. Unta lanang nak iso gawe meteng unta wedok pirang iji sange senenge. Jadi unta lanang nak iso metengi unta wedok pirang-pirang kuwi unta jagoan kuwi engko dibebaske. Jadi nak ngantek metengi ngantek satu unta wedok ngene ngono. Terus dinadari unta kuwi tak bebaske kanggo reca sapa kuwi jenenge Al-Jam. Itu semua dihapus di dalam Islam. Yang asalnya haram-haram model kaya ngono kuwi dihapus kabeh. Terus kemudian ya ayyuhan nas, eling-eling manungsa kulo padha mangan kabeh mimasang segala sesuatu fil ardi ing dalam bumi halalan hale halal. Ay halun ing wa setelah halal itu halal dari halal. Jadi terkibnya dari halal. Toiban terbagus. Bismillahirrahmanirrahim. Halal terbagus. Sifatun aihwa tegese telafal toiban itu sifat mu'akidatun kang ngukuhake halal terbagus. Ai mustalazan tegese di rasa nikmat. Wala tatabi ora ojo padha ngikuti sapa sira kabeh. Kutuwati syaitan ing langkah-langkahe syaitan. Aitu ruqos syaitan tegese jalur-jalur syaitan. Aitaz asyaitani aitazjinihi tegese oleh menghiasi syaitan. Syaitan itu menghiasi kemaksiatan dengan bagaimana bisa menarik. Tunggalik ana wong wis duwe bojo ayu nyamang wedok liya, ya saya tertarik. Ini jenenge di, lah kenapa wedok liya tertarik? Pan bojone dik luwe ayu. Iku kadang hiasan setan. Nggih. Dihiasi untuk begitu. Innahu satemene setan lakum kanggo kalian semua iku aduun, jadi musuh mubinun kang cetha. Aibayyinul adawati cetha oleh bermusuhan. Innama ya'muru angin perintah
Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki balik ning ngene lafal khutuwat sik. Khutuwat kuwi ana sing maca ana sing khutuwat ora khutuwat tapi khutuwat toke diwaca sukun. Tak khutuwat iku kiraae Hafiz dan juga kiraannya Ibnu Amir Al-Kisai dan Kumbul. Ibnu Amir Kisai dan Kumbul juga Hafiz baca khutuwat. Nak maca khutuwat nggih, ora khutuwat nggih. Iku selain itu berarti, selain apa jenenge? Selain Ibnu Amir, selain Al-Kisai, selain Kumbul, selain Hafiz, qira' selain itu. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup di mau. Aduh mubin. Inna ma ya'muru an sini perintah ono sapa setan kum ing sira kabeh bisu iklan keelean. Setan ing ngandur-ngandur keelean sejak dahulu kala. Ail ismi tegese dosa wal fasya'i lan barang sing jember sing eli-eli. El qobi tegese jember syar'an ing dalam syarak. Wa antaqulu lan yen to padha ngucapke sira kabeh. Allahi ngatasi Gusti Allah ma ing sesuatu la ta'lamun kang ora padha ngerti sapa sira kabeh. Min tahrimi ma saing ngaramake barang lam yuharim kang ora ngaramake sapa Allah. Wa ghairi lan yani tahrim. Sadaqallahul alim. Alhamdulillah.